dosa tak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakno wisang geni. Yeah.
Irem Irem Om Kembang Popong Karatepang Rorayungan Loma Lengkong Tumalong Romambat Wetnyan Kowe sembungkang mawur Raras Munamit pasang kaliman tapi tinepi nang lodu ni cuma waing tawang tuwang romo pukulun teko lenggah padu komboten ketinggal jenak tuwin kepenak enggen padu korawuh wonten ing kayawangan swarga dahono ingkang putra pun dersono longaturaken sembah pangabekti kula kunjuk romo pukulun. Om, Mas Tunomo Sidam sekarang bawono langgeng. Ya ya. Dersono lo ndak tompo. Orang liwat pangestu ni wong tuwa tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripeng daya noneng kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Arjuna ndak tompo. Orang liwat pangestu ning ulun tampan ono. Kula pun dinggo jimat paripeng daya noneng kasantosan. Rama Pukulun wonten menapa Rama Pukulun dene katingal gureh rungeh penggali paduka menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna jagat Dewa Batara Dresanala gone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kawoworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggali ulun ingatasi ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon kelawan si Arjuna sapa to sing ora bombong Janaka kuwi lan nanging jagat lan curing bawana Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah luwe-luwe bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresanala wis gerbini ngancik pitung candra saka pangrasaku kaselak kepingin momong mantu ngemban putu anggindong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane kan prabeda kaya dene bapakne inggih Pukulun ya mung ngene lelanono aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka kulo semangga akan Pukulun Arjuna kulo nten paring adawu Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan atmajaku Dresanala ana ing swarga dahana kene udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring adawu. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo katentremaning negara, ora mung negara. Bebasan katentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwadir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sarta ning kasatriyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono podo mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan mergo
katrem olah katresnang kelawan pajaku Dresanala. Mula ya Ngir, ora jeneng aku nundung lawan sira kula Arjuna. Waktu dina iki ora ketang sedhela, tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara. Perkara anakku Dresanala sawetara titipno kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal nggulawentah anak wadon sartane bocah ingkang mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala. Mula Arjuna, ora jeneng aku nundung lawan sira. Baliyo, tilik ana negaramu tetep ana jiwaning kasatrianmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula Kang Sangga kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga tahono kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kula warga sarta netepi marang jiwaning kasatrianmu Arjuna. Mulat moro Sang Arjuna semunya Kang kamanungsan kasreban tingkah ing mungsu iran bodho kadang ayo toyo wanta gumregel penggaling Sang Arjuna nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahono. Watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klebat nilar swarga dahono kaget Sang Bathari Dresanala wau. Ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembug ingkang kados pundi? Sing gedhe pangapuramu. Sepira luputing bapakmu Agung Jaluk ngapura yana cahayu. Iki kabeh merga kula putane bapakmu Bathara Brahma. Ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semana aku ditimbali dening Iwang Jagat Giri Pratingkah. Lamun Iwang Jagat Giri Noto bakal misudo ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning kayiwangan. Monggo syarat sranane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora weng kena winengku dening sapa-sapa Dresanala. Nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepingin banget aku nindakake dawuhing Wang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku Ngir. Ten kandika nyono-nyono teko mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagat Kirinata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora isa piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagat Kirinata. Mula aku kudu paripaksa kudu mentala babakan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagat Kirinata. Lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Eyang Jagat Kiripati. Dresanala aja, wong ayu aja. Dresanala. Thank you.
Astunomo sidam sekaring bauno langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah kulun nini dersonolo. Sembah kula kunjuk eyang bukulun ya kulun tompo. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabiyantara nang ngarsa ulun. Bukulun gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka yang bukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Bukulun kula boten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Bukulun kemarang paduka njabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Bukulun Bathara Brama. Dresanala. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboya kena wola-wali. Malah kita ngerti yo. Apa ing dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goro. Ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka. Kita bakal winengku dening Atmaja ulun. Ya kuwi nalindring nusuwa Kambana, ya ing nusuwa Rukmi, Atmaja ulun Dewa Srani Dresanala. Plak kapidara Sang Dresanala. Tari Durga, kula wonten maringi dawuh kukulun. Dresanala ulun maringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani. Teka malah ora eling. Mangsa bodho. Gandeng Janaka wis mudhun ning jagat, Dresanala wis ora eling Purwadusina. Gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja ulun. Batobat ngestakaken dawuh. Ayo nggih Dresanala ora usah dadak semapun barang. Panudya utama ngambararung ngambararung sangkusuma ong gembrang-gembrang yen ngandika ong batobat bareng tak bobong saka Suralya prapta ngrepat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadusina. Aku wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung mergo saka kowe Bathari Durga. Patobat-tobat. Kowe ora basa karo aku. Aku iki peranganing dewa, aku iki garwane Wang Pikulun Jatimurti. Ora peduli. Gunane apa lak basani? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe sewijining raseksi betah buteng aniaya marang sak padha-padha. Memper wujudanmu wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana. Bathari Durga. Kowe menungso sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luweh-luweh kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sewijining ibu? Kowe sewijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padhang. Kowe sewijining titah ingkang ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantesmu mung dadi ndiping neraka jahanam iblis. Thank you.
kan kowe ngono-ngono karo Bendari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki meng anake Bathara Brahma. Selagine Brahma wae kalah luhur. Karo Bendari Durga lah kok kowe ning ngomong-ngomong marang Pandya Bendari Durga. Piye-piye? Kowe njaluk mati cara piye tersana lah. Endang kapracun dang den uncalaken dening Pandya Bendari Durga. Kedap-kedaping akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresanala. Eling-eling garbinipun Ang Jabang Bayi. Ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura kebarenging Jawata nguwataken Jabang Bayi jalu pekek warnane. Piye? Rekane arep tak pateni malah ndoboli. Atoba tak uncalke ado tibamu kowe tiba. Tiba bengok sora nganti jabang bayimu lahir piye piye. Lanang apa batoba sambat lanang. Piye piye ana kutile semono. Lanang iki batoba tersana lho anakmu lahir Dewasrani Dewasrani iki tersana lho ora eling mergo anake lahir gawanen rukti menon ning negaramu Dewasrani. Wah kakang mbok kakang mbok obat bagus e kaya gerangane ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketone bali dadi wong bagus. Batobat ngelak bocah iki lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne cangkeme mecucu piye aku ki yo swijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi nek yo apa kelakon wong nggon aku wis ora metu tiwas le nyedot mempeng ora iso sudo ngelake batobat ilate kaya wis dong. Batobat aku apa ya mentolo dadah. Kowe kudu tekaning mati, jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Merko yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dawuh ping anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jabang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabetke watu gilang sumyor kuandamu. Aja ngakoke dosane Bathari Durga ya, bocah. Bang bayi batoba tak sabet ke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siangku bareng naculke kok bocah iso mengkurep ora batoba malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok nek ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun
bayi kok urung-urung berangkang. Batobat. Batobat, gue jebol. Lompat senjata utawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerak rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi. Nuntuna wong ngabrang kasangsaran ya nuntuna wong ngabrang kasangsaran narodo dedali ke dunya kaleweran. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka kayuwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun kayuwangan Suralaya kobar dening genine Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita kita tanggaping gati ninggal karangka dempel munggah eneng kayangan nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadining kayangan purwa madya wusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempro lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan nelakone Bathari Durga nggih kula ngertos nganti nerada wae keplayu saka kayuwangan nggih yen to ngak ulun ora ndisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah tawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampung nol lakone anggih sendiko terus kejobo soko kuwi kita ingin dadi seksi dawuh ulun anggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair soko gogarbani ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin mula bocah iki ulun anggap dadi wiji sejati tegesi wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun
ingin dia neng bocah iki ing kono lenggah sang asih prana ya panjenengan ulun. Ah nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenono. Gandeng bocah iki diuntalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenono jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Bang Wisa Geni kaprah ingin podo mestani besoknya bakal ada tembung Bambang Wisang Geni. Wah ngopo Semar boten apa-apa ming wangon tentok Wisang Geni iya wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingin terenprap ngungkuli lan sak pepadani titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingin ngungkuli marang sak pepadani Ruktinen Semar tuduhno wong tuwane yen keporo Wisanggeni kudu iso males ngudi tuwuh loro wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jadinen supaya inggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawating ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere. Ah nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Ah nggih nderekaken Bu Kulun. Matur sembah nuwun. Semare koten prayetno semoriris semoriris eka balik titi yoni kondo yoni ong hok trisonyo purnomo sasi hok bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane loh iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kok kowe wong to lah kowe ki sapa aku sing momong kowe aku sing didawi momong kowe sing momong aku iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Yo. Kakek ngono tok? Heeh. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Ah, kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi, jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya Bambang Wisa Geni. Ya Bambang Wisa Geni. Heeh. Iki kok ki wontenen geni kabeh ki apa, Kak? Kene ki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Heeh. Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke eneng wujute. Apa iya kek? Iya. Nek tok matke eneng wujute. Saiki aku weruh kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung
ilate melet diketok kae. Andi, ndi? Kae. Ha, iki papan wong gunyeksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet diketok kae wong neng donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Yo. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile. Dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Heh, kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kono wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Heeh. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho kae. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing rubung nyilet awake. Awake tatu medegetine mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae germo. Sing senengane adol wong. Mula kaya ngono kae. Wo werna-werna ya, Kak. Werna-werna. Kae kok ana wong gawa gelas sirahe dicucuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji. Sesuk hukume ngono kae. Apa iya kek domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya kek iya. Lah kok lho kae ana. Kaya ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo kae? Mongko dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Wah. Kae Wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Gone dhewe disaki ning jukuke gone kancane. Kuwi. Wah, ngono to kae? Heeh. Lah kaya ono sing malah rambene slomoti nganggo cerutu. Kae nek ono dum-duman rokok nganggo gelas, dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme dislomoti nganggo cerutu. Oh iya to, Kak. Heeh. Lah kae kok ono wong nganggo wong wedok ayu lho, Kak. Endi-endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dicatuti dijabuti kukune. Ah, wah, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono ta. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh, iya kae. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakakan nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Heem. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae Wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wancine nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kae kok beda dhewe kae. Sindi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kek? Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Walah iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene bae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono.
ngono kek. Neng karakter demel ki neng gone sapa? Neng omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang kademel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak tepungke ro anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Heeh. Kowe lha edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kok kian omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel, mung tak dudui bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani mbudidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik
Apa iki ngewinastan karang kadempel kek? Ya iki sing jeneng karang kadempel iki ya iki. Mulai elok. Kiwa tengen ning omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming. Pambudidaya nanging sinartan donga sabab donga tanpa pambudidaya ku ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek. Iya. Ya meng aku gumun. Ing atase aku bareng tekan karang kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe arep aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satrio sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis telu. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwa ning glidik e. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng iki rak sing ngower-wer ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Welah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crito karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke Nyalawadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang ngendi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa candelan. Ana papane ndah ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon takon karo dewa? Mergo dewa kuwi ngerti mubah musi ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Alah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedhang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa?
Kaya Jakanda nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah Dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat tangan ning kalangguan. Aklar pandan moncar. Ong tinon ler kekonang surem sorot titan badang kasoran bacaring purnama ing kekono dasar mongso katigo yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke jaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Ya sing ati-ati bisa geni. Sopoe pak, kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek ta sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sopo reng? Ngerti atur kae janjane, tenane. Weh, domongi kok. Nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sopo truk? Kae sejatine iki. Ngopo e? Iramu mlebu nang kuping. Keri. Iramu ditekok sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi lho. Lho. Tenena, tenane kok tenene. Oh, tenane, tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, bocah kae tak tutke. Tawa-tawatane. Kowe ndisik ana mlaku ning negara Ngamarta apa ana kawan? Yo Traya. Yo. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarikan. Bathara Penyarikan. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantala. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar ngawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti iki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak pola mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarikan apane? Ora sandha tak takon merono. Kita wigatine apa? Takon.
takon apa bapakku sapa ibuku sapa ulun boyo ngerti padha wae. Ayo amok semua kroto. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya cathut. Ngunekke dewa kok untune kaya cathut. Ning sandangane padha harus tak ajar mau. Kowe ya dewa? Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Betara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Oh. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau jabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane iki urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Mareno smubang wangaruna kadine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dongan ning kong lirwuwu sing pini panco ing ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru. Lho, Bathara Guru? Iya. Aku nalindaning para Jawata. Ah, dalah. Yen ngono kepasang Yogya katujuh ngene. Dina aku ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru, gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa, ibuku sapa. Mula aku takon karo kowe. Ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboyo ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang mbahmu sing kita. Wis anggeni ulun mboyo ngerti. Ora usah dadak kowe kan gunung tanpa guna. Ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakno wisanggeni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Us. Kembang api pi. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggene ora iso mati. Budhe wis anggene ora tak tuduke bapakku sapa, ibuku sapa, aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana bali. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Eh ladalah. Thank you.
ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Ora Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu meneh ngerti bapakmu are ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku ya. Mangoswa mung ngambrengang ati karunan ing kaswase dosang gonto kaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetahunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gudak. Bek tinembena ing lodone Demawa ing mawang tuwang pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jeneng andika pukulun ing tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk pukulun Yaya Kresna Luntama, guru hakeku. Aku ngaturke sembah. Iya. Werkudara Luntama. Wonten napa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman. Kangaran Wisanggeni ing ngamuk ana ing kayuwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kelawan kawi bawan ulun Kresna. Weh lah dalah namung titaswanta teka ngedapi-dapi pukulun latur seminggah kayuwangan badhe kula depani pukulun. Yo ulun jaluk tulung yo Kresna. Nggih pukulun. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa pikira lak idake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing guru sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe bisa geni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe kuwi titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya. Arep nrimake, kan nrimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru selawe taun. Mikira jangkae. Kusik to kusik. Kusik aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, Bigro. Aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek gojek rada semu. Semu yo men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora sah kakean Gunung Mayo. Sing arep bisik sing maju ya kena.
sing mburi sisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru wae ora temomo ning awake wis sanggeni lah kok dadi kowe mung pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo sewu pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Ojo tok panangi kek, minggira. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar opo? Arep ngetokke senjata cakra tak tamelane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek, aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to. Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocahku kok tok penging bengak-bengok sekadoan. Ide pol. Nggih. Wah, wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lari niki, sampean getun. Loh, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok kaya muter. Minggir kaya jangkae kaya wong gedhe dhuwur kaya. Rumah sana apa aku wedi kok? Wih, cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe nang dikonco. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mang riyen to? Mang presani coreke pasuryane. Ndel. Loh, lah sapa? Perkudara kowe ngerti ora? Ora. Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo, arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel. Mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombyor iki. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang presane coreke riyin. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Orang kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa? Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan iku senengane. Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdiku ki ngerti bapakku. Ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon iki niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marahi sampean pisah roh bapak roh ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Aura dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar crita ngono. Wah, caedan. Wah, arek ngrangkul ora? Ora. Arep putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sopo kek? Niki yo Pakde ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Keng Pakde kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ning ngrangkul kapan-kapan. Kowe senengane yo ngono kok. Yo ben, ora di anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi.
Lah terus aku kudu piye kek? Eh, Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora mati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luweh ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sori. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok emah. Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babare nglakoni kawi, bocah nika ditutke, Ndara. Tokang nyarawang sit pinto kumbang ngacaping matu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun senggu sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian ngemani ing jejantung kula Yayi Dresanala kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi yang mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresanala. Kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah munggu ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban. Kadidene wang pikulun Bathara Guru ingkang tedhak wonten ing pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdi pun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodo ing kalepatan. Kulo sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kulo nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kulo dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Daya ngadi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun penjelasan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti
kek. Wah, ora apa-apa. Hong wilaging mastu nomo sidam. Sekaring bawono langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Bukulun. Manikmaya wonten timbalan Bukulun. Mboya ana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita, kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingin nalisir saka grang-gring kautaman. Kita nganti mentolo gendak sikoro kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan, angka loro kita menehi kaludangan Bethari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanono liya kejaba mung wisanggeni. Mula gage seksenono wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun. Wondene manik moyo kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidane ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita. Manik moyo, aduh kukulun. Kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Dawuh. Itu ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih. Mboten mangertos arane Wisanggeni. Arane Wisanggeni langsung murupa. Ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku, Kak. Nggih, namine Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dipenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis ana nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe, kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Darawati Kudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono kok ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya terus, apa ora wae? Mbok ngono. Petro iga aku terus. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Sampean kelingan ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani.
Acetro kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewa Srani. Cakro, Petro. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petro. Ah. Sing matane kira mau di? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau, Kek? Wi Gareng. Ah, iki Gareng. Ah iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, boleh Gong. Wis tak paruh muni ngono. Sing diparuh awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paruh matane omong ngono. Iki bendaramu. Wis ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Yo rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kae. Ayo ditutke bapakmu Ndara. Srani tau nono windo nono aku ora bakal gelem ladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresno kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresno kuwi jaran saka kulino. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan nono ing Nuswa Kambono utawa Nuswa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira ta kekuatane wong wedok. Mesthi aku bakal ngrudo paripeksa karo kowe. Kuwaton kowe tak rudo paripeksa karo aku. Kowe ngladeni karo aku. Tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukup Dresanala. Bedhah dadamu pecah ndasmu. Wah! Waduh. Aduh mati ya, Pak Tomat. Biyo Cak Noko. Areng apa kowe? Areng apa? Batobat, anakku diajar Janaka. Gedhoane anakmu sing elek. Mulai pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mes kok kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batobat. Mong kepengen napake amulyaning bocah. Napake amulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulai neng papanmu adu gangi neng kene Batobat. Batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulung-gulung kayak gini gak apa orang, aku ini ngajar yang gini ayo masuk-masuk dia lalik sampai naik dia ngerak tau lalik gak rugi kudu dia lalik batu-batu ini karena baby-nya tuh ya
Aduh. Ayo bali ora. Bali ora? Iya, bali, bali. Janji sih gawe geger aja takon dosa. Oh, aku mungsuhmu. Inggih, Kyai, inggih, kula sampun tobat. Ayo mulai. Inggih. Mulai ora. Caroko bali. Nyuwun pamit, Kyai, nyuwun pamit. Sonowo. Apa pangeran ana dawuh apa? Sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi. Kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak kandhani ya Dresana. Kuwi Wisanggeni, kuwi anakmu Dresana lho. Tobat, tobat Wisanggeni anak. Petro non Rene yo mboten kula teng riki mawon. Ngapa Petro? Oh lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok metuke bojoku? Kulo niku mboten methoke, mriku mlayu mriki kulo niku ajeng mriku, juga niku lho, teklek niku lho. Terus mak dung ngonten gathuk ngonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu bapa? Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa Dewa Srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau neng kono lak deloke saka kadowan doting genik. Ora. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok yo saiki ngilu karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula aku tak takon karo sampean, sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon? Ki ngopo ta iki? Enten napa? Sengit. Mungkin iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunake seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wetu. Aku dineng kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kroja raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu ta? Iki utike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kaludangan mlayu rak kudune. Dresana lagi mlayu malah tengok-tengok neng taman. Ngono kuwi rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa mbok ra ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Ini orang seneng aku lah sana ngono aku udah popol kena mereki napa ni kudu di rampung ke udah dinggo nesu ya kuwi sing marah kok njur nggawa tutuk aku dituthuki yo ben dituthuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek sandang aku senggol Dewa Srani tak obong. Lah niki ya wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tengok-tengok.
malah neng taman wong loro doting geni. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngerampungi masalah mana? Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake, bisa geni kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Iya ora? Sing apik kabeh lakone wis padhang, Dresanala wis bali, Janaka ya wis ketok. Ngene tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wisang geni iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Iki aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten, ngapunten. Pun, pun padhang boten sawerni-werni. Petro, nun. Werku dara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir, nggih. Monggo, Den. Kunjoro Yaksa, Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang. Arsa madangi jagat mung sak pucak ing bukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung wiji sejati sampun lahir. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dateng budaya menika. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya manggih lestari nirbaya nirwikara Durga Mendhak kala sirna. Sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten pati nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan Ndara. Oh.
Kawo lah piye iki? Mongkon nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane atiku. Memani ing atiku jejantunge ngrasaku ya kuwi Kakang Mbok Hanyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresanala. Lah kok barang tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hanyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetho dawuhing Iwang Pikulun Dresanala, yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedung gedhah iki. Mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yai Hanyonowati Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ana ning jroning gedung gedhah iki? Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok Hanyonowati. Apa ora kleru iki swaraning Raden Samba? Pengendikaning Raden Kusuma Kilatmoko, apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan Kakang. Mbok Hanyonowati. Raden Samba. Aku ingkang mapan ana ing jroning gedhong gedhah. Iya pancen bener aku Mustikawati. Waduh, mati aku lah krungu swarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu swarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku Kakang Mbok. Aku Samba Kakang Mbok. Raden Samba. Aku Hanyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening Sinuwun Prabu Setija Bomanara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni topo jroning gedhong gedhah. Nanging jebul Sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing prayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisno bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketempengen pinanggih karo Kakang Mbak Nyolowati. Semono uga aku Raden rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh, lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Samba. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Samba ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempre ing atase gedhong gedhah kok ora iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setija gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yai Hanyonowati mara gake aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakra angka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembadan. Raden Samba ketemu karo Hanyonowati. Lenggao sing sekecok. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos njaca cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggala kagungane wong tuaku.
Kanjeng Rama ora maneng kake senjata cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhah iki wombo dadine negara Ndrawati. Thank you.
mas-mas murubing langit. Purnomo sidem awi gnombastu silat meriwang jagat karana siran tondo kawisi caning bisana sono sinamung rambulo pesta masis tantun lambaing budha jinantur tutur katelo tulat-tulat melap teng baradya winursita ngupama pramiskara karana giyutim yang jaman purwa traingkang dina madama marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang purwo purwakaning gondoli narik runtuting basa denging gunung musu rasa yen narasa ya karos mulat sariro kang rasa wani purwing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca jarepe wis renakup caing carita beci wis gemelar jroning pangkliran ya iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darun Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawa pating kremya dadi padange kutu-kutu walang atoga buron wono miang buron toyo dadi branan pawicalan padang trawangan nari sang bang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangaran wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun semebalak kelan giring abangnya semujenar kapar bawah nari sang bang basonto tanam tuwa katoni juroyo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu sulaing kawula dasih denira rasang upaya boga garap tegal sawai anglur slur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samaruwange Sang Hyang Wargasaya dangu saya inggil katos sunari jagat kus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekuwunging praja ing Ndorowati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik Mobil kali satu tanah tuh kali saya butan jangkep ketiga. Krono negoro Ndorowati dumati sangking puluh-puluh babanjaran. Singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudro birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakri ing wisik. Samane kineping jurang corong. Kinepung gua serung. Kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonrugi pasisir antar sasono jembar. Kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanam Tuhan rebuyung, royo-royo karang gitri, ruwi-ruwiro ning klopo, pratondo bumi subur, pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan ngangrangsang langit, linggak-linggok lampeng tu yang ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, iline pinoro poro pelayani tinampi waduk benendung-bendung. Kinalio hangilin sawah, miang patah galaning noro kismo. Wakal panglaing tatanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandya batari sriya glaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Patukane nunggu pelawi jengang rumbi gogodongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung awit pitane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri. Ingon ngono Joko ya pitipin sang sang rembaga lamun sang gelaring pangonan
lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang, lebet tepi saking tindak Durjana Cuti. Samya sayek saka kapi akarya luring nusa, bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengibanging gunung Hanggung, rireksa mrih Lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regrugane lingkungan, langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma samo sampet ing sesanggeman, sepen saking tindak sangsaya sinangsaya, tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan, sawiji wujud mapan jati ning jiban. Inging priji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hambabar karya. Kenging binasake negari Ndorowati nalika swara lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir, pawukir loh jinawi gemah, Ripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padhang jagat di dhuwur kukusi, Turto Ardo kuncarane, Turto Kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucapno dasa namaning Sang Nata. Dasa raning 10 nama semestani jejuluk Sanala Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Padmanaba, ya Sasra Sumena, ya Hari Murti, ya Sang Wisnu Dewa, ya Sang Wisnu Murti, ya Sang Danardana, ya Sang Kesawa. Nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman, risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara. Yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan. Ing jawian der mlebar sangganing Purnaika Samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul barandene katingal didhem datang kantun sangganing para pinisepuh agul-agulip negara Ndorowati ingkang sampun kemareng jangkep mungging ngarsaning Sri Naranata ing Ndoroko. Ingkang sampun kemareng nerpepeh nerpepeh pindha soto metarangan suku Janggut teken Dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra Nata saturing marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko. Bagus citrane, receh pangandikane pengawak menjangan ketawang. Hanggung Mastuti, dawing Sang Sri Naranata, mila datan muka lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Bumi Nata. Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewuh praja ing Ndorowati. Saturing garba ruji, Raden Arya Setyaki, ya Singa Mulang Jaya, ya Bima Kunring, ya Tambak Yudha, ya Yuyudana. Ya Sang Resni Wiro Satru Sekti Kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk kutuk bila tanding boboting yudo milotata mula muntan sajina kedining lenggahing Sri Naranata. Raden Haris Tiaki mengkeraken Sang Nindyo mantri muka parsaning projo hadut dalem ing widoro kandang Rekina Patih Udawa ya Sang Kresneng Koro Wasis genyo Maranata sagung para kawula mila dhatar muga lamtan sapini tados dening Sang Bumi Nata ing Ndorowati ing wingking ngandhir blabar sangganing Purnaika Samyung gantung pasisiran rop tidhem permanem tarana banek walang alisik nadan gegodhong antal ngobah samirana dodan pampah kapal sumung swaraning pradangga menyang rangin miwah pangli ing waranggon abdi dalem negari Ndoroko katingal asri seneng madyaning pasewakan negari Ndorowati parandene sak mangke dereng wonten miyos sing pangandika saking Nata ing Ndoroko Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh tambuh sangganing para nayaka bayana wigati apa dene Sang Sri Naranata dereng keparang amadhara pangandikan dadak sakoleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Mandura Sang Nata Prabu Baladewa irwis nyomang minggah Datuloyo kaya kapiyo prerangkulan kelawan ing ngrayi sigra lenggah jajar lawan Sang Bumi Nata anyar ngiswaraning bendimunya mangungkung kajeno bilih Sang Nata ing Ndorowati arsa medhar pangandikan dadi kumanguli jeling pangandika Sang Nata ing Ndoroko ing dereng kababaring lisan
sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat. Oh,
Rika Warna. Witeng Udyana Miyang Panjerah Sarwarama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit Ong Ong Wimbo kekondom re Maruto Maruto Mando mangambar omas om Nimang Sukmono mati nulik ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubodoro Kakang Pati Udawa ayun dadiake kaget siro Kakang Pati Udawa ing sun biji mangarsomo Kakang Pati Udawa lono ninggi jiwaji sesembahan kulo pengayoman kulo wontening madya padha prapting delahan wonten sabdo patuko Gusti kulo ingkang sinuhuning Dorowati wonten ing jawi sang kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sarupun ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan
sinuwun wanter sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara ing Durwati. Kakang Pati Udawa mara diaki matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwa negari Durwati medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat akar ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakno anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ning ngarsane ingsun sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Durwati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa diweji sembahan kula nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sepundhen kula Kaka Prabu ing Mandura ing raying Darawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa ya jagat pangestu ngora wayah betul jagat Patih Indra Jala Dewaku iya yayi wis tak tampa asung pambagining Yayi Prabu Darawati akarya bombong penggarimun Kakang Mandura monggo wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawaningipun Kakang kunjuk mersaning Yayi Prabu Indraraka Yayi Prabu kadhangku ing Darawati Kaka Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu Darawati kaya suara kurang prayoga praktanipun Kakang ning mrujing Darawaka dina samengga iki nun amit pasang kaliman tabewa nadyan ingkang putra ing parang garuda pun sombo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk po ya sombo anak hanung anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti sombo tak tampa sira atur bekti kalawan wong atuhamu ing Mandura pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ana kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Prabu sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Prajing Darawati nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki Dimas garba ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang dak tampa ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kaka Prabu Setyaki yo kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajing Darawati diwoji nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwoji sembahan kula Kakang Pati Udawa iki kasinggan mekaten Kakang Udawa wonten timbalan yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa lho lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diweji menawi kula nandhang dosa pidana menawi badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan Kakang Udawa wonten timbalan aja katuk ati kajron menampa wong Darawati semene akeh padha prisa yen to ditonton babakan umur luweh sepo Kakang Udawa tinimbane Baladewa mula ora ana jamak lumrah ing atase ordo ngaturake bekti kelawan taruna dosa apa ing bakal ndak sandang walat apa ing bakal ndak lakoni mekaten sinuwun luweh-luweh yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha iki rak saiki biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang aku digula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi mergo saka
kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi nalindra nang Projing Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahe Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal tak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi nalindra, nang aku ngatur iki bekti kelawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanono Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun pati dipun sembah dening Nalindra. Welah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Ning kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak. Praptaku ana ing negara Ndarawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projing Ndarawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapting Projing Ndarawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Iyai paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sak kembaran. Barang tak surasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Projing Ndarawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi, ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jonggo nilingake karna mastuti sabda tama kadhangku ing Ndarawati Yai Prabu Kresna Yai Prabu Padmanaba Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kato Renaning Driya Om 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 Koko Prabu ingkang sepisan pindha ngantosiku mambanging Sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngantosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos sing manah kula pepindhanipun ngabdi dene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu krana saking pandugi kula inggih namung Jeng Koko Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih rawuhipun Koko Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Ndarawati yayi kula wonten timbalan nadani ing ngroko ing Mandura diagung pangaksamane Yai Prabu dene semurandhat ngripun Kakang Minangkani keparing Yai Prabu. Nanging
iki malah dadekake gumuning pun Kakang marang si Adi lan tuwuh tandha pitakon jroning batining pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe krana kang wis-wis yai iku tukang madangake kang nandang pepeteng lempengake barang sing bingkong mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan sajayana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki eneng wigati apa Kresna. Koko Prabu, nggih. Jimat Semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duh Koko Prabu. Kalenggan menika negari Ndorowati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapeng kapingkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugining sirna. Koko Prabu, ingkang saged ndadosaken peteng ing manah kula, pramila Koko Prabu kula rawaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone, ora jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati. Kula nuwun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Ndorowati neneka tanpa sangkan. Yo. Mestine Yahya Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Balandrawati supaya nyernakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyernakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sak jabaning rangkan goring Ndorowati. Kaluhuran sabda paduka. Sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyernakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggir nuli matur. Nggih, Rama Prabu. Mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika. Nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyernakaken. Ya, pancen mengkono. Kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud rak ngono ta kuwi. Inggih kasinggan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala lan ya merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala. Sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye Sombo bisa sak pejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kelawan jeneng sira Sombo supaya nyirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapienak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribik ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana Haknyanawati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sak pejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae ku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Sira kula pus nerajang ngangger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu. Sombo, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Mongko pun Rama wola-wali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira, bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa, pengajaping pun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna, ora mung piguna nanging kudu pilah, ora mung pilah nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala.
uga sugih igo lan pertikel lire kudu bisa murakapi marang bebrayan kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah tegese sira iku putra ratu dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih. Mergo ratu mono keblating tata susila. Sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejembari Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiru sombo. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira. Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu, uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo, saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, ratu Satyaning Rat, ratu jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kresna kose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Piye? Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Samba piye? Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun Hak Nyonowati. Piye? Sombowan wonten sambetan katresnan kalian Hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko Hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bumo Nara Kasura. Ateges Samba menika sampun damel kucem Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayeng Ndarawati. Gusih, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning Samba lan Hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Mun sewu, inggih nanging Hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bama Nara Kasura ing Traju Tresna. Menika tegesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, Setijo lan Hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen Hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna. Kuwi yen dibacut-bacutke, tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayu Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya mergo Bama kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumonomu sik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngangka loro, kethek ngembang langsep Resi Subali, Pendhita Sunya Pringgo. Kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih, anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka telu, Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka papat iki lupiya ingkang didhawahake dening para dewa lelakone si Bama kuwi.
nun sewu. Nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit sak wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan bomo bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung repatipun wonten tiyang ingkang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to. Inggih kasinggihan. Ah sing cetha. Ora jelas ora. Pihak ketelu. Inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene endi? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setyabhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora? Dadi wis sak lumrayen to, sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Nggih, Koko Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur. Sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrapun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lonten maring adawa. Apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane punwa ing Mandura mbelani marang sombo, nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedhae. Aku mung ndombani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pamunten, Wo. Kabedhela dodho kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Wo Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba Keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge ngluwari Kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu kagyatrisang kapirango rinanggul kinembet kambet ong dosang reknaning bawana yosi tukang yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering yosi tukang ana sing tias ing ong ong sombo kutung ing nalar landep dengkul ki yosi royu kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedung gedah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake pun Rama ya ora bakal ndombani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba Yai wonten dawuh Rama Prabu tak kira ya wis ora kurang-kurang gone pun Kakang melu mudhari perkara iki lananane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa prada Koko Prabu wonten tembung anak polah bapa prada nanging ngaten menika rak inggih kedah ningali polahing anak langkung rumiyin yen polahing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun ndombani nanging yen polahipun anak menika nalisir saking gebener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah ndombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndombani marang Samba
lan ora maringi ngambil pusakamu Joto Cokro. Nun nggih, kula nun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal ndombani sapa-sapa? Kula nun mapunten, wong salwangsul tinimbahanipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng Samba pisah kan Haknyonowati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamapunten, kula mboten saged ndombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem ndombani, sing ndombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakawu Prabu. Monggo yen Kakawu Prabu badhe mbelani Samba, tegesipun Kakawu Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dhateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Kakawu Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis. Lohipun medarahipun kula mboten badhe maring ngambil senjata cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Boto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahat tanpa karya senggang rene mekan Gusti gelung rene sak sekarnya nyun mampun nemu Kanjeng Rama to mule malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun Samba mboten kelangan kasembadan badhe amboyong senjata cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelangan Kanjeng Aprasetya menawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada wa Prabu Gosik sarek. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna ki paring paribasan kaya dene nyangga bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Yang sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Pancen wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake senjata cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuliku ora bakal kelakon. Nguculi hak Nyonowati saka wujuding gedhong gedhah. Samba. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngasta senjata cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang isa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Thank you.
Sukabumi. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawuh gawar ngawur, Lin. Matur marang Kadang Wing Mandura. Angger sombo dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan Nun Sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulina wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulina. Mula aku tau omong karo kowe, aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Mahanasa. Menungsa mingkari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumanara Kasura iki aku ora seneng. Mula kowe tak kandhani, inggih. Nggo kowe tok, inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wah ngeri kondo sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe derdah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males.